sing tua sing akeh lupute ya no. Apane aku tak lanang ya toh untuk wanita itu selalu benar. Mungkin harus sing aku ya. Kok malah Lagi bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Siput. Bapak, Apa, Duk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku Iya. udah pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Gak asik. Iya. Wes salim bapak wes sungkem wes. Loh kok gak dicium? Lho kok Wae. Sing nyung tangan iki. Nah. Salah setunggal, ya. Kaya kupulan satelit sakuter rokolan gendang ae puterakan jajaran seprani aja nyangka bareng wae dimen awen ora patut benahe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe limbuk. Ana dawuh timbalanmu apa yung nimbali karo aku. Leren sawetara nganggo unjal ambekan luwih dhisik ya nok, mangkono ya mak. Perkara lakon mengko bisa ditutukne sak rampunge limbukan. Ning sing luwih wigati, ayo bengi iki bareng-bareng ngaturake apa to wigatine aku kelawan kowe sak rombongan tinimbalan sowan. Ngono. Nanging luwih dhisik, Nduk. Piye, Mak?
Sadurunge ngaturake tetembangan kang maneka warna, kang sarta gegojekan miwang parisuka, iya. Ayo bareng-bareng anakku Limbuk tak gandeng tanganmu tengen bareng-bareng ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang merebeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa nduk. Ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Merga awake dhewe aku kang sarta kowe isih pinaringan wujude kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe komplit sak kanca-kanca kabeh bengi iki bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Oh ngono ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuh. Yung piye? Lah banjur bengi iki adicara katon gayeng gumarenggeng turto adicarane katon rupian-rupian. Iki janjane dalam rangkaian adicara apa? Ngene ya, Nok. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh ngono. Syukuran palakrama. Sing didhawuhke sapa, Mak? Sing didhawuhke ya kuwi mantene putri nuwun inggih menika Mbak Yukula, Mbak Umi Kulsum. Putri pertama saking Sohibul Hajat. Oh ngono. Bapa Karanadi ngono. Kang sarta Ibu Sri Subiati Sohibul Hajat. Saka Desa Sudu, Kecamatan Gayam, Kabupaten Bojonegoro. Lah banjur mantene kakung ya kuwi Kang Masku. Kang Mas ya kuwi Kang Mas Bagus Wicaksana. Ngono. Putrane Bapak almarhum Basori Alwi, kang sarta Ibu Mutmainah kang mijil saka Kotareok Ponorogo. Oh ngono ya, Mak. Akad nikah wis kagelar mawawan, no. Oh ngono. Sadurunge jemuahan iya. Ya mau tanggal 10, kok tanggal 10, tanggal 29 jam 10. Oh iya, iya, ora apa-apa, no. Tanggale 29 mau, wis kagelar akad nikah. Iki mung kari hiburane, mung kari seneng-senenge, mung kari rupian-rupiane bengi iki. Alhamdulillah wa syukurillah iso sowan ana ing warga masyarakat, wabil khusus sumrambahe warga masyarakat Gayam Bojonegoro. Pancen bener kaya mangkono. Aku ki nek ora kleru sowan terakhir, sowan terakhir ana laladan Gayam kuwi 2 taun kepungkur. 2 taun kepungkur. Yen ora kleru 2024 ning desane ning desa Mbonorejo. Wo ngono. Mbiyen 2 taun kepungkur adicarane bersih desa. Weh ya. Banjur bengi iki awake dhewe iso kumpul maneh ngeraketake balung pisah. Iya. Nyambung tali silaturahmi karo warga masyarakat Gayam. Ning iki desane Desa Sudu. Wo ngono. Dengan acara yang berbeda ya kuwi tasyakuran pernikahan. Wo ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Ya. Mula wis sak trepe, wis sak pantese aku karo Biyung kang minangka dadi wakile kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, no. Aku ning kene ora bisa matur sing akeh-akeh. Iya. Mung bisa ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono ya, Mak.
Kunjuk Sohibul Hajat. Ngono Bapak Karnadi lan Ibu Sri Subiati. Ngono. Bapak Karnadi ki kondang mandange Bapak Kiai no. Ngono. Ning kene Dadi Bapak Kiai ning nanggape wayang no. Wah. Iya ya Mak iya. Luar biasa ngaturake panuwun untuk keluarga besar Bapak Karnadi ingkang sampun paring kapitadosan, paring kapercayan dumateng kula sakanca sanggar seni Astabrata. Ing dalu mangke kula ketiban sampur kinen paring lelipur menghibur para warga masyarakat, tamu undangan ana ing Desa Sudu sumrambahe para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ana ing Laladan Kecamatan Gayam Kadipaten Bojonegoro. Ngono ya Mak. Adicarane ya kuwi tasyakuran pernikahan. Iya. Bola bali nek ora kleru anggonku sinau, Nduk. Wong tuwa kuwi duweni kewajiban tumrap anak ana telu. Nek manut agama sing tak rasuk. Ya, kewajibane wong tuwa marang anak ana telu. Angka 1 kewajibane wong tuwa marang anak ya kuwi paring jeneng sing apik, menehi tetenger sing becik tumrap anak. Paring asma sing becik. Ana tetembungan asma kinarya japa, nama adalah doa. Ngono. Kaya Bapak Karnadi, kuwi paring tetenger putrine, ya kuwi Mbak Umi Kulsum. Iki paring tetenger ya jeneng sing apik, ya klebu jeneng sing becik. Jeneng kuwi minangka dadi kekudangane wong tuwa marang anak. Ngono ya Mak. Ya. Kewajibane wong tuwa marang anak angka 1 ya kuwi paring jeneng sing apik, paring tetenger sing apik tumrap anak. Angka 2 kewajibane wong tuwa. Kewajibane wong tuwa ora ana liya kejaba angka 2 ya kuwi nyekolahke utawa memberikan fasilitas pendidikan sak dhuwur-dhuwure tumrap anak. Ngono. Nyekolahke anak kuwi klebu kewajibane wong tuwa tumrap anak. Iya ya Mak iya. Banjur ndungkap sing pungkasan angka 3 kewajibane wong tuwa marang anak ya kuwi ngrabekke nyang anak. Ngono ya Mak. Dadi yen wis telu-telune iki wis dilakoni karo wong tuwa marang anak, tegese wis gugur utawa wis rampung kewajibane wong tuwa marang anak. Tegese anak mau yen wis mentas, wis rabi, tegese wis bisa mandiring pribadi, ora nggantungake kebutuhan marang wong tuwa. Ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Kaya bengi iki wis dirabekke, wis dipolokramakake, wis didhauhke Mbak Umi kang sarta Mas Bagus Wicaksana. Tegese Mas Bagus Wicaksana kang sarta Mbak Umi wis bisa mandiring pribadi. Pancen bener kaya mangkono no. Iya Mak iya ngestokake dawuh. Sing baku memuja lan memuji ndongake pinanganten kekarone no. Iya Mak iya ngestokake dawuh. Ora bisa paring tutur apa-apa, ora bisa paring sembur apa-apa. Awake dhewe kuwi wis sering banget wayangan ya kuwi ndalangi wong rabi utawa wayangan dalam rangkaian adicara pernikahan. Iya. Ning awake dhewe ora iso paring tutur apa-apa, ora iso paring sembur apa-apa marang manten. Sebabe dalange ya jek rung payu no. Ngono ya Mak. Dadi isane nggur ndongakne. Iya. Arep ngandani ya ora pantes kaya wis nglakoni ya. Iya.
Isone nggur ndongake awake dhewe minangka dadi wakil saka kanca-kanca sanggar seni Astabrata kang mijil saka Kutha Maruta Kabupaten Nganjuk. Ndongake ya kuwi kagem pinanganten kekarone kang wis sembada kang jinangka anggone Apalakrama mbangun Balewisma, mbangun bebrayan, muga-muga dadiya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fidunya khatal akhirah. Satemah bisa mewujudkan baiti janati, rumahku adalah surgaku, lan ing tembe mburine pinanganten kekarone bisa pinaringan kanugrahan golek kencana kang bisa tata jalma manungsa wujute putra utawa putri. Yen putra ya sing saleh, yen putri ya sing salehah. Duwe putra, duwe putri saleh-salehah bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing dipuji kaya mangkono ya Mak. Ayo saiki sadurunge ngaturake para kadang bintang tamu, lan ngaturake tetembangan kang maneka warna kang den sarirani dening mbak-mbak kang sarta adik-adik waranggana. Ya. Luwih dhisik dikendhoni ya, Nok. Ngaturake sak langgam dhisik. Oh ngono ya kuwi dikhususkan untuk pinanganten kekarone. Oh ngono arep ngaturake tetembangan apa, Mak? Ya kuwi tetembangane Dadi Ati. Weh, Dadi Ati, Dadi Ati, kareben dibawani dhisik karo Mas Heru. Iki langgam Dadi Ati uga pamundutan. Oh, pamundutan. Saka ya kuwi Pak Suhardi. Oh ngono, Pak Suhardi kuwi ketua FMA Fan Militan Astabrata. Weh ngono, Mak. Uga ora lali bengi iki uga disengkuyung dibarokai karo ya kuwi komunitas pecinta wayang WMC, Wayang Mania Community. Sing mayoritas berdomisili ana ing Bojonegoro kene. Mas Karno dan kawan-kawan ngaturaken panuwun Mas, sampun dipun barokai, sampun dipun dukung, sampun dipun susul. Ngono. Ya Mak ya ngestokke dawuh. Gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone pikoleh, dibawani dhisik langgame Dadi Ati ya, Nok. Ya Mak ya ngestokake dawuh. Monggo Mas Her. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Gegarane wong akrami ora nyawang bandane, ora nyawang rupane. Bondo iso suda, rupa iso tuwa. Oh ngono. Ajeng Mas. Among ati pawi dudu bondo dudu rupa, amung ati pawitane. Sing penting sing utama kuwi atine. Oh ngono. Merga nek wis dadi manten kuwi ora wurunga, sok anggone membangun bahtera rumah tangga, uripe kuwi rina wengine. Sing menentukan ya kuwi atine, sikape, perilakune. Wo ngono. Nek bondo kuwi iso suda, nek rupa kuwi iso tuwa. Iya. Ning nek karakter utawa watak kuwi digawa nganti tekane pati. Mula pilihan calon bojomu sing kira-kira watake apik, iso among rasa. Wo ngono. Lajeng Mas? lupa
luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng keluarga besar Bapak Karnadi, mugi-mugi saged ndadosaken karenan ing penggalih ngono ya Mak. Wabil khusus pinanganten kekalih. Maka lajeng Mas Her. Yen angel ka langkung Telaske tan kana numbas harta wis katur bawane sing nyarirani Mbak Yovika tak aturi luwih dhisik. Buka celuk karo ngadeg alon-alon. Ngono. Tembange dadi ati minangka dadi salam pambuka ana ing season limbukan. Ngono. Maka buka celuk, Mbak. Ramban kedua mangke dipun jaipongaken slow kados sadet saben. Maka dipun lajengaken Mbak Yovika.
katur pinanganten kekalih Mbak Umi kalian Mas Bagus Wicaksono. Langgam dadi ati sesarengan sanggar seni Astabrata. Yo. Hey. Telaske Mbak Yop. Ngaturaken panuwun Mbak Yovika. Sampun ngaturaken nggih menika langgamipun dadi ati kunjuk dumateng pinanganten kekalih. Nduk, piye? Pagelaraning bengi iki uga disiarkan langsung. Oh ngono, Mak. Lumantar via YouTube live streaming Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Dadi iki sing kepareng ndongakake pinanganten ora mung para tamu undangan, ora mung para sutresna budaya kang hadir ana ing lokasi, nanging para sutresna budaya kang memonitor lumantar via YouTube live streaming Astabrata Media uga melu uyung-uyung anyeng kuyung ndongakake pinanganten kekarone kang wis sembada pinala kramakake. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Iki berarti sing ndongake wong pirang-pirang, sing ndongake wong pirang-pirang. Sadurunge ngaturake kadang-kadang para bintang tamu, menyelam sambil minum air, maca layang-layang kang sarta, sarta ya kuwi pesan-pesan WhatsApp kang masuk. Oh ngono, Mak. Ana iki sugeng dalu Mas Akbar nyuwun langgam setya tuhu saking Jabrik FMA. Semoga pagelaran dalu sak mangke lancar. Semoga Mas Akbar didekatkan jodohnya. Amin. Dungane sing terakhir ndak penak. Ya alhamdulillah ya. Saiki awake dhewe iki saka kersane ya kuwi saka kersane
Sohibul hajat, ya awake dhewe sowan rene ora ijen. Oh ngono ya Mak, ora ijen. Ora ijen, nanging uga nganti para kadang bintang tamu. Ngono Sapa? Ya sedulure awake dhewe tuwa sing saka mijil asli kene. Ngono Ya kuwi Mas Komet. Oh ngono disepoti nganggo srampatno. Weh ngono kareben mecah sepining swasana. Ngregengake kahanan bengi iki supaya luwih gayeng kang sarta regeng. Mas Komet CS diaturi minggah ana ing sasana budaya supaya ikut andil menyapa para warga masyarakat kang padha mirsani pagelaran wayang kulit ing bengi iki. Ngono ya Mak. Ya ngestokake dawuh. Monggo Mas Komet, kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Separeca? Ya. J selamat. Oi Jemet. Yo. Hey. Nyapa? Hargai penabuh ya, Met. Yo. Kita ndo penghormatan karo awakmu. Yo.
lho, Met. Oh. So. Yo, hey. Hey. Yo. Hey. Wong ki saking lho ijeh lho men ijeh. Ono wong ijeh. Ijeh yo wakan lho. Lah wong pirang. Oh. Weh. Mulih aku, Bro. Lah ngene iki. Kita gak sopo iso iki. Tak waraono. Oke, lorono wis. Wis ilang wis renek iki ngantek sesuk gak bakal muni. Wis aja golek-golek. Wis. Aduh aku ngono. Wis teko wadoh niki. Selamat malam sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Selamat malam wilujeng dalu Mas Lendro. Suwe ora ketemu suwe ora jamu pisan godhonge selembar. Apa kuwi? Suwe ora tau ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin, Wah. luar biasa. Suwe ora jamu lho, Met. Jamu pisan kembangi apa godhonge suru. Suwe ora tau ketemu pisan karo Piai Sudu. Malam yang spektakuler Mbak Cangik luar biasa. Ngaten nggih? Nggih, Piai Sudu membuktikan bahwa ini adalah Indonesia miniatur. Loh, kok sakit, Mas? Berbeda-beda pendapat, berbeda-beda agama, tapi pada malam hari ini terbukti menjadi satu melihat tontonan wayang kulit Dalang Akbar yang dari Nganjuk. Amin. Niki luar biasa. dasar sing di omah iki piyaine Sembodo sugih. Sugih? Aja meneh kok trimo ming nanggap Mas Akbar, Mas Lendro. Iki turahan kawul nebas gabah iki turah-turah niki. Ngaten nggih? Nggih. Pak Karnadi niku? Pak Karnadi niki juragan gabah nggih, Pak nggih. Dadi kanca-kanca iki engko mulih tanggapan bengi iki ning Sudu diaturi karo Pak Karnadi gabah sak-sak nggih, Pak nggih. Mongko sekilo iki regane 7.000 ning mboten angsal ditumpakne truk. Loh, terus? Ken mikul mriki dugi Nganjuk. Ya lempoh kuwi kok iso. Lho, kan nyenengke wong niku masalahe kan kedah ngoten niku to, Mbak Cangik. Juragan Gabah. Lah nggih, wah dasare piyaine Sembodo. Putranipun pun jelas panjenenganipun Mbak Umi Kulsum ingkang sampun kajatukrami kalian Mas Adinda Bagus Wicaksono Piyai saka Ponorogo. Menyatukan menjadi satu. Muga-muga adanya pagelaran wayang kulit mempelai berdua menjadi yang keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warohmah. Amin ya rabbal alamin. Dalam berumah tangga menika jangan mencari kelebihan. Carilah kekurangan masing-masing, adanya kekurangan insya Allah menjadi kelebihannya masing-masing. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Awake dhewe pun pas karo nyambut gawe niki pun klep. Assalamualaikum. Lah ya dadi bengi niki nekake tamu undangan ngrawuhke iki wah luar biasa. Dasare dalange saka Nganjuk. Dalang milenial Gen Z akeh penggemare. Dalange kok Nganjuk dagelane Mas Lendro. Mas Lendro wah wis pas niki. Kaya serumpun senasib sepenanggungan. Leres Sabaya Pati Sabaya Mukti. Di mana ada Mas Akbar di situ ada Mas Lendro. Di mana ada Mas Lendro di situ ada Mas Akbar. Luar biasa. Apa to, Lek? Ning aku iki rencana bocah omong ora? Nek lah bocah omong aku tak mudun. Lho. Lah kowe kok
kemajon oleh ngomong. Lah kene. Mas Akbar ada Mas Lendro. Heeh. Lho potonganmu kowe nek gak mergo aku ora tekan kene kok. Iki Pak Karnadi juragan Gabah iki. Ya. Nek ngejob aku wis setahun yang lalu. Nek ngomong wis jenengan piyambake mboten napa-napa. Dadi tanpa kowe aku ora masalah. Sik omong Dewi. piye omonganmu sik ning kono ae. Pak Karnadi Piye? ngersake wayangan Mas Akbar karo aku dhewe ngene lho ra Kowe apa. dhewe ora apa-apa, Met. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Kowe ape ngepek kanca sapa? Ayo. Ayo. Ora masalahku. Aku ora bayaran gak apa-apa ya, Pak ya. Heeh. Wong ning kene hidup-hidup ngamal sedekah. Nek kowe ape ndagel dhewe kancamu sapa sing gelem karek aku tok ya, Met ya. Jare Mas Komet mau piye? Nek tanggapan Rene dhewe setahun kepungkur wis dicalang, iya toh? Calang. Rene dhewe ora nggo kanca ora apa-apa jaremu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Lho, ning ambak Mas Komet budal dhewe, Mas Lendro tetep tak ajak wong kancaku. Kancane kono. Senasib serumpun sepenanggungan. Oh layak. Loh, keliru wong aku. Lho. Sekongkol berarti. Sekongkol piye? Sekongkol piye wong beskape padha karo Mas Lendro, blangkonmu padha karo Mas Lendro, jarike ya padha. Kowe iki lho sing ora tata ya, Met. Layak ki mau aku nggawa surjan kowe ngajukno surjan iki. Lah nyapa? Ya mben darani jobmu to. Lho, iya to. Arepe kowe pengen dadi ndas dhewe. Pengen dadi pemimpin we. Heeh. Pengen dadi anu sing disebutne, dadi Ah. ora cak Komet CS, pengen CS, cak Lendro Lendro CS. CS. Pengene ngono. Mboten perkara ngoten niku. Nah piye? Pancen tak. Ora iso Mas we. Sik. Kowe dadi pemimpin potonganmu wis gak cocok. Lho lah ngopo? Lah kowe nganggo kembang kuwi malah rupamu klawu kok. Wong ki mbok turut ratan aja teng tebonan ae. Sing salah iki kowe. Ayo. Lah wong nyuwun sewu lho, aku iki gelem nganggo seragame Mas Komet. Oh. Lah tak nggo iki kaya buta seragame gwedhi-gwedhi ngene iki. No. Lah iki nek ngene iki ra pas sekli. Pas. Ora masalah, nek kono karo kanca kentel karo Mas Akbar ora masalah. Lho, Iki mau aku teko takoni dalange anu wong wedok-wedok iki lho. piye tekone piye karo ibu-ibu? Anu tulisannya adik Ki RM Akbar Salam ngono. Rumah makan iku, Met. Ditakoni. Lah aku yo rumah makan kuwi aku. Raden Mas kuwi. Raden, heeh. Raden Mas. Iya, iya. Kowe iki kudune ya introspeksi diri. Wong Nyapa? awake dhewe iki budale ya bareng. Bareng. Sak mobil ya bareng. Iki surjan padha. Padha. Blangkon padha. Jarik Padha. Lah ning kene kan beda. kok iso tekan kono lho. Lho kene Maksudnya- yo jape gekku kok malah gudi lho. Masa. Hernia anu nek gedhi wong iki. Kowe ngerti aja sok tahu. Iki main nang ndi? Lah lho, iki ora kowe bener nek iku ora ngerti tenan yo. Piye to jare dicalang setahun lalu. Setahun kok gak ero to, Met. Aku ki pangga ngerti. Aku ya ngetes awakmu iki lho main nang ndi. Tesen nek gak percaya, Met. Lho lah ya iki. Tesen ki opo kok ya. Jare mbok tes. Lah iki main nang ndi? Iki nek ora salah, iki ning daleme Bapak Karnadi karo Ibu Sri Subiati. Iki lho. Keliru. Lho. Kok iso keliru lho? Lho. Juragane Gabah bener kuwi Juragan kok. Gabah ya, Met. Lah niki ya. main nang ndi? Lho, ya bener Pak Karnadi, Pak Kaji, Pak Kiai. Juragane Gabah. Salah. Ngono kok padha banter-banter. Pak Karnadi nggih, Pak nggih. Salah, iki maine awake dhewe nang sampinge Pak Kaji sabut, ngono. Nek Pak Karnadi ngriko. Nah, awake dhewe iki ning kene. Ngono. Lah tapi sing nanggap kan belionya, Met. Lah aku gak takon awake dhewe main ning ndi, ora takon sing nanggap. Ngono lho, blok goblok. Wah, omong niki nek dagelan tidak jenius, SDM-nya tidak setara. tidak punya skill intelektual tata Matamu lagi sikil tengen sikil kiwa. Nah aku karo Mas Lendro genah SDM-nya babak timbang sumber daya manusia. Intelektualnya sama. Heeh. Sampean titelen apa? Lho. Ki Akbar Salam SSN. Sampean apa? SPD iki. SPD. Aku sak ndure SPD kok. Apa, Met? Komet MBG. Sik to. Kowe iki MBG Mas Barok ganteng toh. mosok. Kowe iki sing kaca ki MBG makan bergizi gratis. Lah wong moklokne ora SDM ora. Lah wong ki mbok ya matur nuwun karo belionya wis nimbali awake dhewe. Ayo matur mosok ya diucapne ngene iki wis matur nuwun. Awake dhewe ditanggap teko merongos ning kene iki wis bentuk matur nuwun lho. Lah kok merongos padane ula kowe iki lho.
Iki pas iki panjenenganipun Pak Karnadi maringi asma Kinarya Japa karo putrinipun. Nggih. Iki jeneng piyayi utawa jeneng kiai religi. Religius. Mergo jenenge apa? Umi Kulsum. Adalah sosok wanita yang hebat sebagai tolak ukur, sebagai teladan anak-anake. Sapa? Umi Kulsum. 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 Kene lho. Oh ya. Kola-kola. Umi Kulsum. Umi Kulsum. Kola-kola aku. Umi Kulsum ki jenenge jeneng religi. Religi, Mas. Beda karo mbah-mbah biyen, Mas. Heeh. Kok lahire Kliwon ngoten jenenge Kliwon. Wan, wong Jawa pek gampange. Pokoke lahire pas dina Setu Met ngono kuwi. Jenenge Setu. Tanggane kula niku enten nyuwun sewu. Ya, umure kurang luwih iki umure wis 40 tahun. 40 tahun. Nika lahire biyen kan tenggene ngisor wit jati. Ngisor wit jati. Ngoten niku jenenge pun benten melih. Heeh, jenenge sapa, Mas? Dijenake Tuti. Mergo lahire ning ngisor wit jati. Dijenakne Tuti. Tuti. Sebelah omah niku lahire tenggene ngisor wit Mauni. Mauni. Dijenake Tuni. Kok iso? Mergo metune ning ngisor wit Mauni. Oh. Lek Met sing tanggamu kae lahire ning ngisor wit jeruk kae dijenakno sapa Met? Kae dijenengno Mat Kier. Saya to, kok ora padha ngarepe to? Apa to? Kowe iki kok goblok to Met? Goblok kuwi. Nek metune ning ngisor wit jati dijenakne Tuti. Mergo metune ning ngisor wit jati. Jati. Nek metune ning ngisor wit Mauni dijenakno Tuni. Mergo metune ning ngisor wit Mauni. Lah tanggamu sebelah kae metune ning ngisor wit jeruk. Jenenge Mat Kier. Lho, mergo jeruke iki kan kecut dijajal terus kier-kier. Ngono. Aku ape njelok proke kasane ya. Jeneng Sing penting gawe jeneng apa wae iki sing penting siji, Mas. apa Mas? Duwe anak ki aja jenengno Dian. Lho, apik lho jeneng Dian. Dian ki Kurang apik. bagus lah. Lho, kok iso? Jeneng Dian iki tanggoku ket cilik wis dipisui mbae ya. Lah kok iso? Kok iso dipisui mbae lho? Iya mbae digendong, gendong ngene kae. Ning gendong putune. Alah, Dian cok ben dadi apa? Sik. Aduh, Piye kok rapi nak tembungmu piye? Nasibe kok Wong jenenge Dian kuwi mesti gak apik. Mergo wis cilik dipisui, mbae. umpamane ngutang piye mau? Mbae ngutang ngene. Dian cok dadi apa? Ngono. Dian cok lho. Karepe ngono Dian Sok dadi apa? Dian sok dadi apa? Lah nek mbae sing ngutang ya ora dadi ngono. Oh, iya ya. Ya ta. Tapi hebat nek piyai kene iki juragan gabah. Mulane piyaine iki ulina sedekah ngamal Met. Sebab apa kok dijenakno gabah to Met iki? Gabah kuwi saka tembung. Ya cuwepet lho. Gabah ki saka tembung ki Otak-atik matuk ya. dadi dagelan dadi pelawak wis berdiri di atas panggung, naik dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Betul. Mula juragan gabah. Nggih. Apa kok sebabnya dijenake gabah? Gabah menika saking tembung gawean ingkang kebak barokah. Lho, lha nika gabah. Dadi nyambut gawene kebak barokah mula piyaine sembodo. Sugih dana rasa. Lho ngono. Ana sing ngarani dijenakne pari, Met. Pari ki pancene kebak rezeki. Lah mula kuwi gabah karo pari ki nek gandeng cenenge. Ngono. Oh, musim ketiga ngene iki biasane wong tani panen apa, Mas? Jagung. Jagung no? Jagung nggih. Jagung iki artine apa Mas Kemen? Jagung wis saka tembung jaganan atimu aja lali karo Kang Maha Agung. Wah. Kok ya iso to tanduran apa kok iso to Mas Lindro? Apa to takono? Sayuran biasane kacang, Met. Kacang kuwi saka tembung ka karo cang. Ngono. Terus? Apa Kang dadi karepe iki muga-muga rezekine mengalir ora pincang. Sampai takok bebas kos nih. Cang. Takok Sayuran tanduran ya? Ya. Sayuran ra apa-apa bebas ki. bebas. Tewel. Tewel kuwi Ayo kowe. Kudu cerdas lho. saka tembung te karo wel. Apa kuwi, Met? Ayo, jagung mung jare kudu Tewel. eling karo Maha Agung saiki tewel. Tewel kuwi rak nongkon nom to kuwi. Nah iya. Kuwi kan tewel iso disayur. Sayur saged, napa saged niku enak kok tewel niku nongkon nom. Nek nom malih jenenge babal. Yo. Babal. Tewel apa nek tewel? Semi tewel. Tewel kuwi saka tembung te karo wel, ngono lho. Lah iya artine apa?
Nek teko-teko gak oleh nyiwel ngono. Dadi Oke itu rewel. Ora entuk rewel ya. Nek teko Ora entuk rewel. Aja rewel. Rewel. heeh. Wis ya. Wis. Rawe met. Rawe gatel nok, Ndru. Kowe takoni nyapa kok? Oh ya takok iki ndongake. Alhamdulillah. Iki panjenenganipun Mas Adinda Bagus Wicaksono kalian Mbak Umi Kulsum nika sampun dipun restui kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Sah agama lan negara Mas Komet. Ngibadah sing paling suwe iku bebrayan agung utawa omah-omah. Nek iki setuju aku. Mergo Mas Lendro iki sak pondok karo aku mbiyen. Mergo Dadi ibadah paling lama kuwi pernikahan. ngibadah sing paling akeh niku ngibadahe wong omah-omah met. Wong salat kuwi wiwit takbiratul ihram, salam bar, ganjarane wis bar. 27 derajat. Donga bar amin kuwi bar. Bar. Ning nek wong omah-omah selawase bakal milih ganjarane. Ganjar. Berarti pengen oleh ganjaran akeh ora? Pengen. Zaman pengen. Ya entuk pengen no. Ganjaran akeh mesti aku pengen. Lah Dek gak nikah? Wong pengen ganjaran akeh ora rapi-rapi. Sik tak ewangi Mas. Piye. Wong ngono to aku jare, aku jare bolomu. Iya, kowe boloku Eh bolo. percuma bolo niki lho. Ora Ora kowe muni piye? Lah Wong omah. jarine ganjaran sing ora pedhot. Ganjaran ora pedhot milih Iya. terus kuwi pernikahan. Pernikah pengen oleh ganjaran akeh. Iya. Nah, kowe nikah jelas. Wis. Pengen oleh Ya mesti jelas pengen kehidupan manusia pengen ganjarannya terus milih. Lah iya kok gak nikah. Nikah ben oleh ganjaran milih. Lah, Kowe iki sing kleru. nyapa? Wong nikah iku tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ah, iki Golek cocok. bojo kuwi gampang, Met. Nah, Mudeng ra mengaku kowe. Ya, Trik. Iki amakmu tak ngomong. Iya, omongi. Mas yo kowe iki gulu, Met. Ya apa? Nyapa? Tak kandhani. Heeh. Wong omah-omah iki golek bojo gampang ning dalan sesuk rabi nikah dadi bojone. Tapi sing angel iki golek jodoh sampai maut memisahkan. nek Ora, wong Mas? rabi ki ora mung sedina rong dina, nanging sepisan dienggo selawase. Mergo- Nek nggur gugu rabi, ganjarane oke sesuk lah aku rabi. Ning nek milih wanita dienggo selawase kuwi sing angel. Soalnya gampang, swidak entuk loro teng cepu, Mas. Sik kuwi apa kuwi? Bojo iki gampang, Met. Sebabnya mau nyun sewu, sampe nek wong bebrayan agung golek pasangan, golek bojo yang idealis sebab nop sing dos pundi? Lho, ya sing ayu lahir karo batine. Padha karo aku, ndek bojo yang utama itu adalah wajah, Met. Lah, kae bojone sapa to ayu? Bojone ya. Lah ngono kok ngelokke wawasanku SDM ku rendah. Lah duwe bojo pengen bojo sing Ayu. Aku yo. aku ya elek. Lho, Kowe ku waras ora to? Ya Met? waras. wong bendina disanding turu ya mesti golek sing ayu to. Salah no. Lho kok iso? Apa meneh kaya sampean lho dalange laris gak tau mulih lho. Heeh. Duwe bojo ayu padha karo nyediani tangga. Ya ra? Duwe bojo Sik elek-elek. to omongane kok suwe-suwe ngabangne kuping to. Wabang ora masalah lho aku lho kono. Kowe boloko aja rono. Ngatur CS kowe. Ngatur CS. Lah kowe CS ya. Iya. Jenenge kamu ya. Kowe golek bojo iki Elek-elekan ae. Lah tinggal tanggapan bladekan sapa sing doyan elek kok. lah bojomu ayu, Met. Bojomu ayu. Kae yo kanugrahan. Lho, tapi nak bojo ayu dijak jagong ra ngisi-ngisini. Ora ngisi. Upamane Mas Akbar dijak jagong ngejak bojone, "Ki Akbar iki cowok antik anggun ya ngono." Ayo mung kuwi tok. Saiki nek tak takoni umpama antara sing lemu karo sing kuru, pilih sing ndi? Ya milih sing kuru to, Met. Yo. Ya kuru no. Lah. Kuru iki nek digoncene sepeda motor Ya. pelek ngono. Penak. Pas penak nek Tanggaku bojone kuru. Buah budal nggawa bojo. Mulai ra nggawa, Tru. Lah kok iso iki lho. Mlebat e. Nanti ngono. Bojo kok mlebat iki lho. Lah nek menurut Ekomet, Ya, kuru enak. apa lemu? Enak lemu no, kuru ki gak enek tantangane. Buka biak ketemu. Sing lemu ki aku nganten anyar 2 wulan ra petok. Kowe to nganten 2 wulan kok iso 2 pethuk ya apane? Sik, Ora. Om arep Kowe rusuh lho. Napa? Konotasimu itu pornografi dan porno aksi. Kowe iki ning kene iki warga
Sudu iki nanggape dalang sik Joko, kamu aja ngobrolnya sing bersifat saru. Loh, ini ndak ada yang saru, Mas. Jelas to, Met. Rong wulan tegese aku goleki urung ketemu kuwi ora saru. Loh, lah sing mbok maksud apa? Tegese iki aku goleki kok gak ketemu-ketemu kuwi sifate utawa karaktere bojoku ki piye lho ngono lho. Alah ora kuwi Dik, Lek, ora kuwi. Ngono. Lho sifat karaktere dadak kuru, dadak lemu bareng ya. Wong iki rasa digagas komet. Wong iki nek kakean ngomong, iki padha karo tong kosong berbunyi nyaring. Ora enek gunane. Padha karo wong edan lebih baik itu diam seperti emas. Diam seperti Mas piye meneng moro-moro lara bongko. Kowe iki ora ngerti. Lah kowe lek omong lo gak nganggo dasar. Ora ngerti pepatah ya, Mas. Ora malah mengatakan seperti itu. Diam itu adalah emas, tong kosong berbunyi nyaring. Orang banyak bicara. Ya. Itu tidak ada buktinya alias nihe. Kene nih. Bolane sapa nek iki? Bolane sapa sih? Ora bolo, kowe bolo karo kene ra masalah aku dhewe. Sombong. Saniki nek pancen tong kosong berbunyi nyaring, Heeh. kakek ngomong ra ono gunane. Ra ono gunane ra nek regane. Padha karo kaya wong edan. Wong edan. Padha karo Wong edan. saniki kula tanglet. Apa takono pisan eman-emane utekku nek mikir. Iya, sombong amat, Bro. Sampean saiki bengi iki dadi apa? Ya dalang no. Dalang gaweane apa? Yo, ngobahne wayang karo ngomong. Lah, mulai jam pira, Mas? Jam 09.00 mau, Rencana sampai jam? 3:30. Lah, omong kali sinten? Yo dhewe. Lah kok medeni to, Pak? Lho kok sampe dene piye? Wong kakek ngomong ra nek gunane. Padha karo wong edan. Edan lho iki malah renek kancane lho. Ngomong-ngomong dhewe. Awake dhewe melok wong edan masa. Diamput irene ya. Sekene. Sekene. Mat. Kene. Gak. Sik balenono. Jelas Sabar menangan. Tok. Sapa? Kene sapa ki mau? Aku nu cicil. Tong kosong berbunyi. Wah, manine kok cilik. Ora. Tong kosong berbunyi nyare wong ngomong ra nek gunane padha karo wong Wong gendeng. wong gendeng wong edan. Niki, lah sampean ngomong mulai jam pinten? Wis jam 09.00 mau. Lah nggih ngantos jam. Ngus 3:30. Lah suwi kali sinten ngomong? Yo dhewe wayangan omong-omong dhewe. Lah iya iki ciri-cirine ya wis pas kok. Ngomong-ngomong dhewe saur-sauri dhewe. Yes, karek kono lah. Belanono ta jare wae boloku. Mboten apa-apa, Mas. Sampean darani wong edan ndak masalah. Lebih baik edan daripada wong kucluk. Tak tekoki kene. Pak Darno duwe anak lanang telu. Telu iki dian kabeh. Lah iki pertanyaan. Yo pertanyaan kuwi ora Tak sikat. pertanyaan iki. Yo. Pak Darno duwe anak telu edian kabeh. Yo. Jenenge Eka, Eko aku. Yo. Eka ditambahno ning rumah sakit Jiwa Solo mulih waras. Waras. Eko ditambahne ning rumah sakit Jiwa Surabaya waras. Waras. Sopo sing edan? Aku. Loh, Nah. wis jujur. Kuncine wong edan iku biasane wis jujur ngene iki. Ngaku. Biasane ku nek senengane nek adus mesti udo. Udo. Senengane mlebu ning pasar. Senengane wira-wiri pasar. Lah adus mantelane apa kudanan? Setan Adus ki udo. kowe nek adus nganggo klambi apa ora? Ya udo. Lah iki wis ciri-ciri yang pertama. Ciri-ciri pertama udo. Lah kowe biasane nek tuku sayuran apa iki godhong kates, godhong telo kuwi ning ndi? Ya nang bakul pasar. Lah iki jelas edan kowe. Eka, Eko, sapa sing edan? Aku. Lah ya wis Nah ya jujur. wis Ini, Met. malah genep iki Sabar, malah Met. ciri-cirine telu malahan. Telu kowe. Wong kok nyepelekke dalang. Aku ditani-tani sing edan malah kono, ciri-cirine telu malahan. Lah Kowe aku nek- malah ngesakno Pak Karnati. Lho, kok iso ngesane Pak Karnadi? Lah iso nangkap wong edan. Lho, piye to ki? Lah sampean edan aku edan. Lah iki waras ki enek setengah kopling ya. Pak Karnadi ku bijaksana. Bijaksana apa? Awake dhewe kon ngedan mulih disangoni. Wong ki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Ora nyepelek. Mas yo dalang iki jek enom iki padha karo sebagai tolak ukur kanca-kanca iki pemimpine iki Mas Akbar. Ya. Dalang ki abot lho. Dalang ki abot tanggung jawabe abot. Abote sepiro wong dalange kok garek madhep tebak penonton sak piro ya ora ngerti. Madhep rono ya garek cek oh pinten Mas 50. Ngono kok abot ndi? Lho, dalang kan melek sewengi. Lho, lah aku yoga-yoga iki pemerem. Lho, Piye to iki? Tangane obah ya, Met. Dalang ki obah. Sing sapa sing obah? Yoga ki lho. Masa yoga lah. Tak yoga tangane ya, obah. aku melek. Iya. Ni yoga ya melek. Lho, Tapi kan nyuwara, ketone nyuwara. swara. Lah iki apa bisu? Sinden ki ya nyuwara padha wae. Aja kok iki dalang-dalang menang-menangan. Tapi bengi iki nek kowe ora enek dalang Akbar, kowe ape melok sapa ayo? Syukur kowe. Eh?
Syukur kowe nek renek aku mayang ning kene arep melok sapa bengi iki? Elektron. Kowe iki penting iki dalange. Ora iso. Lho, bengi iki penting dalang. Alah, dalang sak kelompok iki paling penting enek neh. Apa? Panggung. Lho lho. Mula awake dhewe jarang to ngucapno matur nuwun karo sing nggo panggung. Lah kowe nek wis teko sak rombongan Astabrata, ape main sor gedang kowe? Sing penting apa? Ya panggung. Ya ora iso. Apa? Sing penting ya son ya ora Mas. Son to, enek panggunge ra enek sone. Ya dibesiki no. Sing penting iki ya sone, Met. Sone penting. Ora, Apa? solar. Kok iso tekan solar ya? Lah ning sone ra ning solare bosokno meneng e. Ya ora iso solar to, Met. Apa? Genset. Lah nek solare ge nek genset HP mbok ombe. Ora penting. Sing penting apa? Gusti Allah. Kok iso tekan Gusti Allah lho. Bar kuwi ayo. Kowe ya entek nek ngono kuwi. Ya entek pancen tak entekne. Kowe sing penting pada malam hari ini kebahagiaan buat mempelai berdua. Betul. Wis Muga-muga ndang kagungan putra. betul dengan sesuai program pemerintah. Pemerintah Dua anak lebih baik. Nah, itu program yang namanya keluarga berencana. bencana. Dua anak lebih Lebih baik. Baik Program lagi kalau pemerintah. 3. Apa ya loro to? Loro, Met? no. Sesuai program pemerintah. Lah itu rak programnya pemerintah. Ya. Nah aku melalui survei Lo kok survei to? bahwa orang tua itu dikatakan sukses. Besok anu kopen karo anak iki mergo anake telu. ya loro to, Met. Ora no telu no. Loro no. Lho. Program pemerintah kok. Lah niku program pemerintah. Heeh. Nek kula mboten. Lah kowe kok piye, Met? Telu iki ada tujuane. Tujuane apa? Anak nomor 1 2 iki di sekolah sing pinter ben dadi wong sukses. Dadi sok nek mergawe ning luar negeri, luar Jawa, enek siji, kuwi aja sekolahno ben goblok. Sik to, kabeh keinginan orang tua itu anaknya ben iso sukses kabeh, ben iso pinter kabeh. Lah nek pinter kabeh terus tugas nang gone luar negeri awake dhewe nyolot tuwa umur 80 wis tuyuk-tuyuk. Nanti anakku mau. Heeh, ora enek sing nang omah. Awake dhewe ora enek sing ngopeni, Mas. Iya ra? Lah nek siji sing goblok kuwi mau, sing loro mergawe atau sing siji nunggoni awake dhewe. Ngono. Berarti di anakku telu sing siji Telu. digoblokno. Itu menurut survei, Mas. Oh, sing nomor telu digoblokne siji Sik. loro dipinterke. Aku ora trimo iki. Napa? Aku tunggalku telu. Iya. Iki tunggale telu padha ae. Tunggalmu pira, Met? Tunggalku telu. Telu. Tunggalmu telu. Kowe sing nomor siji ning ndi? Nomor 1 nang gone Jakarta, Mas. Oh, sukses. Sukses. Sing nomor loro? Pegawai pajak Surabaya. Ya, Sukses. Sukses no. Sing nomor telu? Aku gitu. Oh ya wis bener, Met. Iya. Wis iki pengalaman pribadi ya, Met. Berarti sampean goblok berarti. Aku terus digoblok nih. Rumahku asik. Oh, wis nek jujur kaya ngono kuwi. Heeh. Ya, iki jajal sindene. Sindene no. Wah, berapa sinden bidadari cantiknya Astabrata. Amin. Nah, cantik, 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 cantik. Sing kono aja rena-rena. Lah, Tahu cantik. lho iki empumpune sinden. Lho lah iya kan pernah cantik. Wah, iki sing diaturi sing pundi riyen iki? Mbak Bir kita Ayu Stiani. Oke. Oke. Iki lho MC-ne Ndebagong. Wah, MC nono sih. Ndebagong. Ndebagong. Pokoke Dek. Kowe mbok yo gawe campur sari dhewe to. Mas Lendrus gawe campur sari sampeyan gawe campur sari dhewe. Pun damel Iki nek campur sari Mas Lendrus jenenge Ndebagong. Kamu apa? Debugang. Mah kira aku kowe. Kowe nek nggih jeneng Bolo Bagong tak bacok kowe engko. Ora. Sapa? Oh, nggonmu yo elektris yo. Nggih. Aing MC ngene iki, Met. Iki sing tamu undangane Jawa apa Indonesia, Met? Anu Jawa. Nggih. Jawa. Ngaturaken sugeng rawuh unjuk para wilenggah kakung so putri ing satu dan kinurmatan. Sesarengan campur sarinya Indonesia. Si Mas. Umpama nggih wong para tamu Jawa-Jawa. Nggih MC niki ra ono liya ya mung awakmu tok. Umurmu wis 87. Tuwi. Tapi sik meksa MC. Ya. Assalamualaikum. Kali-kali malih. Ya ora iso to, Met. Ora iso no. Lah ya kudu iso. Lah nek kowe ya iso. Wong MC wong dunia seni kuwi ora gampang tuwa. Dadi Mas yo tuwa kene ning jiwane sik muda. Ngomong kowe MC campur sari. Monggo. Tasik sesarengan kalian campur sari Astabrata. Ya iki lho barange. Wonten sinten wae menika? Salah satunggalipun para sinden-sinden istimewa. Wonten Ki Ajeng
Siapa ya? Baik, iki MC pisan golekne ambulan iki. MC ora ora jenenge sindene lho. Yo penuh dengan gertakan mergo MC dangdut campur sari iki musuhe wong mendem-mendemen. Campur sari dangdut MC kudu dangdut. Kudu ngebit dangdut suarane kudu. Oke, saudaraku, salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Tak panggilin sederetan artis yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Gaji deling itu tenan saiki. Pas telakku lho. Lah wong MC kok malah Dalem guyu kakean lho iki. Guyumu kakean. berarti ku orkes dangdut yo ngono Yo kuwi. tapi guyune kakean ngono kuwi. Lah terus? Ya sedengan ae. Sedengan ae to, cekak ae. Baik, saudaraku semua yang sudah hadir, Tak panggilin salah satu artis yang sangat luar biasa. ada siapa dia? Artis asli kelahiran kota Nganjuk, Cok. Hah. Nah, itu. Oh, hah lho. Sithik kesitku kakean kuwi jek sing sedengan ae ngono lho. Sing sedengan ae lho. Kakean terus malah kesedihan lho. Pak Karnadi lho ora protes. Sok. Ya diprotes perlu koncone iki aku. Yo, kembali kita hadirkan Asta Brata Campur Sari untuk Anda. Iya. Ada beberapa sederetan artis untuk Anda semuanya. Siapa yang pertama kita panggil asli kelahiran kota Nganjuk, Cok? Raine. Raine kaya apa? Iso kaya Sri Bombo. Karena nganggo klambi kembang-kembang iso kelamu lho. Tekne ya, Mas. Ya. Wah, biar kita ayo sekalian nih. Sepati Jawa. Yo. Hey. Wow. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Selamat malam Mas Lendro. Oh, wis kenal aku bae ya. Ya iya no. Paring asma sinten cantik? Namaku Birgita Ayu Mas Lendro. Romae mana, Dik? Aku asli Kediri Mas Lendro. Sak menika tasih kuliah napa sudah punya pasangan Mbak Birgita? Sudah lulus kuliah Mas Lendro. Nah, kena telek. Oh, takon-takonan mbok langsung ngono ya. Loh, kan kita seniman tuh ya. Iya, kita Seniman itu harus tentil. Ya Yati. Ngayati. Piye to wong nonton iki ben gregeten karo awake dhewe. Iya, ben wonge tertarik karo awake dhewe ben tentil. Iya, kita kan Gen Z ya kan. Awake dhewe dadi wong nonton iki ben Ben tentil ngono lho, ben tertarik menonton iki. Aku nak kowe gak apa-apa. Kene bareng Mas Akbar. Nyapa? Kenapa? Piye? Aku kok gila. Habis gimana gitu loh kalau ngomong. kamu tiru-tiru ya. Iri. Sama iri sama Siapa iri. ini? Kamu. Lah nyapa Sampean. ini? Iki karo kowe. Karo aku. Alah, blas gak iri, Bro. Loh. Iki pasangan sing serasi sing wedok ya ayu sing lanang ya gede dhuwur pas. Iki kok sampai gede dhuwur matane. Kok ngece lho. Lah sampeyan kok gede Loh, iki di mataku iki Mas Lendro gede dhuwur ya Mas ya. Kok iki voting penonton Medwe nek Anu, bapak-bapak, ibu-ibu, Mas Lendro gede dhuwur napa mboten? Ndek. omongan ora Apa tangane kaya pedomek Dek? lek arman aku balamu ya lek. Ojo macam-macam kene wilayah kono. Lho, lah ya kowe kudu cah todeanan Dek. Aja ngono kuwi Mas, cinta ki buta. Loh, Dadi cinta iki itu buta. tak sawang ya bagus putih dhuwur ngono Waktu kuwi. bagi pasangan itu adalah yang berharga, Met. Aku mau ngelingno ya. Apa? Wong nikah iki pisan kanggo selawase. Betul. Kok sampean kok gelem karo kene.
Aku wani kok bangun omah kanggo malam pertama lho wani. Lho, Kok ifatmu semono lho. Lah aku iki wedok endi to sing tak banguno. bojomu melok lho iki. Lah ora masalah lho. Anakmu melok salimaku lho mong anakmu mong. Ora masalah pancen keadaane ayah yo ngono lho. Lho, Aku sapa sing diundang ayahku? aku to. Lah wong koyo Aku nek enek wong nanya. Lah nek gak enek Pak. tak akeh lho. Wong iki paling gak sayangku. Lah gila. Iki ngrayu cah wedok iki ya ngene iki ya. Ya. Sayang, setelah nikah nanti kamu tak beliin mobil, mau nggak sih? Mau dong sayang, aku mau dibeliin mobil. Ya, nanti kita beli mobil. Apa? Kita sing itu ya slok. Kowe rasa meri, pengen. Iki jatuh cinta yo ngono. Centil kudu centil. Nah ngono. Lah ngono apik. Polamu. Biasa ngono lho. Biasa. Aku mau aku Lah kok pengen. doku dikraung ngene kok. Ya wis saking senenge kok. Kok kaya sengklir to. Sayangku. Oh, Mas Hendro. Setelah nikah nanti kita beli mobil ya yang bagus. beli. Jangan second ya kita Ayo, beli. kok mau tukono ceri. Kowe nyetir sing kono madhep ngguri karo goreng tahu. Ora ya sayang yo. Tidak mungkin dia cintaku. Kok iso tekan ngono ya pikirannya? Tidak mungkin. Menawa, Mas. Mungkin ya Mas ya. Jangan kita minimal Alphard. Kowe bojo tuane apa? Itu sah. Oh, nyanyi yuk. Apa iso? Elek tres. Iki yo iso nyanyi ya. Wong pasangane Mbak Bir kita jelas iso nyanyi. Iya, iso Jelas iso nyanyi. nyanyi. Apa padane pasanganmu anu biyen? Lho, ya ayo nyanyi. Elek. Gak enak omongane. Yo. Gak iso asline. Minor. Dedeno kandul. Malam ini Lho, apa? Apa? Ya apa? Lagu. Sepira le, E minor le. Malam ini. E minor. Apa kok tau krungu iki? Lah yo kuwi. E minor. Iya kuwi. Lho, E minor ngono ku ya? aduh. Kowe aja ngisin-ngisin aku tak coblos aku tuding wayang. Ini Mas. Tak kira ya apa? Sampeyan pasanganku lho. Iya, tak bae lagi ngerti ta? E minor tiba ngono, met aku kok garo. Oh. Kayak kok beda ya. Sepira Mas? Nah. Nyanyi sing apik, Pil. Aduh sayang, Weh. aku cinta padamu. Oke Rio. Orang ngira yen Diubeng, nih. ngasep tekaku. Kok rekoso men to? Jebul kowe wis ana sing duwe. Tanganku dek. Apa? Ora tekan. Lho, Aja ngisin-ngisini aku lho. wong tepuk tangane ra iso kok ape mangku. Tepuk tangan. Penak. Lah kowe tepuk tangan. Dedel. Perkoso. Wong aja nyanyi kuwi. Lagi lho, iki lagu sing hit Piye Bian. lagune? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Lagu iki biyen ngetren, Met. Aja yo ngetren. Aku duwe kanca nyanyi kuwi karo duet karo pacare yo gak dadi yo. Percuma. Masa enek. Wah, lho gandeng rentang-renteng nyanyi kuwi yo. Aduh sayang. Heeh, nyanyi kuwi duet. Nggih. Terus. Ora dadi ya iki. Cak yo enek, Met. Enek. Yo nang kene. Gak. Lho, Loh, ya nek kowe ngrayu ngono ngerayu. Lah nek iki lho apik. Ayo. Heeh. Ayo lek man. coba. Oleh. Awakmu ayu. Nah, Ayo Rabia. Loh. iya toh. Wong aja langsungan sih. Aja langsung to. Laki-laki iki karo wong wedok iki kudu banyak kata-kata. Heeh, merayu. Merayu wis. Nah. Kowe mau to? Aku C. C iki apa, Met? Ya saurunge anu C. C. C iki saurunge E. Andai kau tahu Apik iki. aku mencintaimu di
Sik. Hop. Met. Tak Weh, menakno posisi lho, Pak. Kowe mangku sinden koyo ngono kuwi kowe ra isin to? Lah ki napa? Anakmu nonton lho ning kono. Ndak lho. Oh iya. Man Jarman, kowe ndek Pak kene gak seneng man. Sapa jenenge Jarman ya? Jarman utuhmu. Anake jagat. Anake dagelan kondang kok Jawa. Jarman Witono. Lho kata apa? Asma iki ra apa-apa sing penting iki sukses kaya wong ngene lho. Ya sing kudu Jerman ah. Ya liyane. Lah padune sampean pengene kok. Lah apa iso ngrayu kowe? Apa iso ngrayu wong sampean rombongane lho sing nggawa sampean kabeh. Tapi sampean kan gak menang ngrayu mangku. Lah kuwi debok kuwi nek gelem. Yo. Oke, kotak. Apa wani kira-kira? Wani ya Met ya. Ra wani. Amas yo iki nyanyine yo Met yo. Ayo, iki rayu ngene iki gak wani dalange ngrayu kok, Lik. Loh, dalang itu tanggung jawabnya sendiri-sendiri. Tanggung jawab kuwi ning wayang. Sinden wis enek bagene dhewe-dhewe. Lanang kok gak wani ngerayu ya Mas. Mula ora payu-payu. Payu Bengi aku balane komet, Bro. Milang-miling tiba guwing. Apa kuwi? Ha kakean milih sok ben bojomu. Enak ngidi rekoso. Ayo, ndang neh. Sayangku Nah, gitu. sing ayu dhewe apuron ngopo bakal tak usahake ibarate bumi isi Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Ya tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Sik to Pak, sik to. Apa? Kok gak biasane iki Pak tindak Pak. bae gak numpak dino taksi. iso sampean iso ngrayu ayo ngrayu sinden jajal wani ra Aku gak iso nek nyanyi. Ya, kata-kata dong apa bowo? Pak, wonten pamundutan Mbak menawi. Loh, ada no banyak. No. ya diaturi nggih griyak-griyak waton kecandak ngaten nggih Mbak Birgita Ayu Setiani. Ayu Setiani mijil saking Kediri, kelahirannya Kediri. Angge niki wau kathah sik sapa takai lah nek ngene kan ngerti. Nah, monggo ngaturke napa Mbak? Ngaturaken. Nah, ngaturaken. Nah, niki pamundutannya banyak Mbak siapa? Mbak Birgita. Nggih, napa, Wonten setunggal Lintang Asmara, 2 Memanik. Memanik sih ya. Oke. Cahyo ya. Manik ya apik. sing piye to met memanik Memanik. Oh, panggah ya. Apa? Modal tak usah Modal bensin. Malah kowe malah. yuk sesarengan Asta Brata Buka saka Orjen Mas Tris. Piye Saka to? Orjen. Kata-katane anu slogane piye? Astabrata. Suka. juga Ngono to? Iya no. kangge lambene Lah apa arep mbok ubah apa piye? Yo Arep mbok ditambah yo Mas wong ora bayar lho. Piye? Tambah piye Slogane Mas? sing muni piye? Astabrata ngono Dang. Asta Brata suka Ya calek ngono. Siagakno. Siden-siden nyekel mik kabeh. Siden-siden Siden-siden nyekel mik kabeh. satu-satu niki Satu-satu. Sik to Mas, pikir-pikir sik lho Mas. ya ora apa-apa Nek kene oke lah. Nek kene. Wes toh. Itu namanya wes anggota grup itu harus loyal kepada kru ya Mas. Ayo ya. terus. Ayo. Siapa nama ini nama? Namanya Ya, siapa? selamat malam. Yes, nama. Nama saya Retno Dewi. Oh, Retno Dewi. Walah sampean to no. Loh, kok Dewi kok wi. Tahu kata-kata slogannya Pak Mane? Astabrata. Suka. Mas Komet sing abane Mas Komet jajal. Apa nono? Astabrata. Suka. Oh anu ki. Cek kecilian rumate iso. Kurang totalitas. Geser. Rumate muni, angine rumate muni. Contoh ya. Iki dicontoni karo Ayam ngecek acek ngedon ayam. Astabrata. Suka. Ayo. Dadi kene ngantek ngeder. Astabrata. Oh, terus kasih.
Suka. Ya. Astabrata. Jenenge sik. Jenenge. Orang nganggo nada. Oh iya, jenenge siapa, Mbak? Sinta. Oh ya, Mbak Sinta, coba jawab ya. Ya. Astabrata. Suka. Lagi. Iki kena tak mbru iki. Kok kena sebelah. Sebelah. What your name is? What your name? My name is Aulia. Oh, iki bidu Scooby-Doo. Lho apa? Juga kira to. Ben kowe tak Inggris lah gitu. Ayo, Olia. come from dari mana? Sidoarjo. Sidoarjo. Yes. Wah, nganjuk ngalor ya. Yes. Ngetan to. Ngetan. Ayo ngalor terus ngetan. Oh iya. Astabrata. Suka. Oh iya. Saya rene saya. Terus. Iki wis tau dibru ya, Met. Heeh. Yovika iki. Kowe kok kenal to, Met? Sangawi. Yovika. Nggih. Jawab ya. Oke. Astabrata. Suka. Oh ya. Bubu kurang menarik. Tapi tidak masalah. Itulah salah satunya. Kita harus membuat kurang. Masih satu. Ibu Eko Mary. Mary nongko. Ojo sia-sia. Siji dimber kabeh. Kok bareng mrek untune cepot, Met. wis ora patek anu ngabas. Ayo. Sampean ben bru kok, Met. Pun anu jenengan besi imawan pun. Ngapun Kabeh iki. Nyapa? Ayo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ala lucu-lucunya. Ya sewu paring asma sinten, Dik? Kula Bu Parsinem. Bu Parsinem. Nggih. Saged nggih. Mbuh. Uruk. Jajal ya, jajal ya. Nggih. Astabrata. Sukan. Ori. Piye? Ngeten lho, Bu, nyun sewu piye met lambene? Kene. Bu, nyun sewu. Met piye lambene done? Astabrata. Suka. Bu. Astabrata. Suka. Aku karo padha karo ngidu. Suka. Iki berkita urung. Ayo, sampean iso ta, Nduk ya? Ya isono. Sing Kuwi apik. Astabrata. Suka. Apik to? Apik kowe. Piye, Met? Piye? Ayo langsung lagi. Ayo, manek. Ayo, mamanek buka orjen Mas Tris. Ayo, mamanek sesarengan Mbak Berkita Ayu Setiani. Ayo. Nggih. Go let Tris go. Yo.
Sampun dipun pinangkani pamundutanipun. Nggih. Memanik. Berarti sik ndek utang siji to, Mas? Nggih, nggih, nggih. Apa ya? Iki mau Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oh nggih. Ben disarirani dening Mbak Aulia ya. Ya. Sing saka ngendi mau, Met? Mbak Aulia dari Sidoarjo. Sidoarjo. Sidoarjo kok Sidoarjo. Sidoarjo. Ben jumeneng ya. Oke. Monggo Mbak Aulia, sepote coba kaya ngapa, yuk. Yo. Disapa Mas Lindro, Mas Komet. Selamat malam Sugeng Dalu Cahayu. Wes. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Lendro. Paring asma sinten kalau mau? Kula Aulia. Aulia Sidoarjo. Nggih leres. Sakmenika posisi wonten Sidoarjo napa tasih kuliah? Teng Sidoarjo. Sampun rampung kuliah. Alhamdulillah. Nggih. Jelas, Met. Biasane posisine back napa nyerang? Loh. Lah apa pemain bola apa piye aku kok. Kuliah. Sakmenika iki isih ning omah apa wis lulus kuliah? Lah, arep ngono lho. Sudah lulus kuliah. Jenengan sampun lulus kuliah napa? Kula pun lulus omah-omah. Kok kuliah? Wong bapak tebu ora wis ya. Mbak Aul. Nggih. Ngaturaken Lintang Asmara. Ayo karo sapa ki Mas Komet apa Mas Komet, Lindro? Mas anu Slendro no. Apik Komet. Niki Lintang Asmara pamundutane Bules anu Mak Samija, Mak Sumija gitu. Sumija sapa, Met? Sumija. Sumija sing tukang masak kene. Kowe kok apal? Kok apal men to? Biasane kok. Oh wilayahmu ya kene iki ya. Lah Lah nek yang ngriki. sing tunggu beras. Tunggu beras. Tuku beras biasane anu Bu Titi. Lah bules niku wau sinten? Bules niku sing tukang adang. Tukang adang. Wah. Tukang gawe kopi, gawe Kok kopi. apal men ya? Bules nek tukang gawe kopi. Gawe kopi nani. Kopi tanggaku kok. Kok ya apa to? Kok ya apal men to? Lah ya Apal, kok Mas. apal men to? Kowe kok pinter to, Met? Lho kudu gapiak ngono lho. Nek sing tukang gawe kopi sapa, Mang? Tukang gawe kopi Mbak Nani. Sing tukang adang. Tukang adang Bulis. Tukang masak. Masak Bu Sumija. Tukang adang, Met. Pengadang Bu anu Pak Karnati. Mbok upet. Kalau lagi. Mesti nanggap kok tukang adang. Karena tukang adang iki ngawur. Ayo karo Mas Lindro Mas Komet apa digarap wong loro? Garap loro iki. Oke, dikado. Iya. Sarengan Mbak Aulia, coba kaya ngapa Lintang Asmara to dadekke yo. Nuwun. Dipisanke kurang siji ya Mas Sinten? Komet kalih Mas Lindro. Nggih Mas Siap. Dalang. Ada Mbak Retno kalih Mbak Sinta. Oke. Kalih. Ayo no. Yo, coba kaya ngapa Mbak Sinta kalih Mbak Retno jumeneng sepote yo. Ayo coba celorot. Yo. Awas. Yo. Hey. Wow, semakin malam semakin tipis-tipis. Disapa sih no. Yo, sapa-sapa selamat malam Sugeng Dalu cantik dari yang sebelah kiri dulu. Selamat malam Sugeng Dalu Cak Selendro. Ya, nama-nama siapa cantik? Kula Sinta. Oh, iki Sinta, Met. Sinta yang sana, Ya, Saya Retno Dewi. rumah-rumah Mbak Retno Dewi. Asli Kabupaten Semarang. untuk mengetahui daya fokus kalian berdua. Piye? Sing digawe juragan apa? Ayo. Kabah.
Gabah. Gabah itu yang bagaimana tolong dijelaskan sebelah sana. Sebelum menjadi beras. Sebelum menjadi Belum beras. diselep. Oh iya betul. Sampean gak ngerti nah sampean. Ya ngerti teko. Sebelum jadi beras. Beras. Kalau beras itu sudah dikupas menjadi loh. Ya beras. gak ngerti. Beras dikupas tepung. Salah. Apa? Menir. Ora patek remuk kok. Pertanyaannya gitu. Lah nek wis dadi beras ya toh dimasak dadi Nasi. nasi kuwi mergo sak kelompok ning dhewe Upo. kuwi bangsa siji wae jenenge Rona-rona ya toh. Wong luar negeri karo awake dhewe bingung sing upo ndi, sing rais ndi, sing nasi ndi. Kuwi nek sego dibuntel godhong, didang kae waya bodo jenenge dawa kae lontong. Oh. Sego garing, Sego garing karak. Kuwi wong luar negeri saya bingung ngono. Soalnya awake dhewe bangga dadi wong Jawa Indonesia. Indonesia. Nggih. Ngaturke napa? ngaturke tetembangan sing seragenan nggo penutup lali janjine. Oke. Ya. Sera. Ya pas. Digedrukne Mas ya. Gedruk. Gedruk. Gedruk sing piye, Met? Aku bos campur sari ora karo gedruk. Iki komet. Nah, aku kan wis biasa ngetes Oh, iya. komet. Iki kan rencana apa gawe campur sari ya, Met ya. Ya. Komet song. Enggak. Loh, Kaya gak ngene. gedruk ta? Gedruk piye? Lho, Iku ora gedruk. campur sari kuwi lho gedruk. Nadane. Style. Genre musik. Genrene lho. Genrenya gedruk. Lah iya, gedruk ini. Iku ora ngono. Lah piye to? Duk duk duk. Ah. Duduk piye? Ya wis dumpek pek, dumpek pek. Kau. Tak tempek. Lah ya kuwi lho Mas gedruk. Arasmene ngono kuwi. Iya, Yo, iya. kanca-kanca. Lah kare dung. Ya ya, ya wis duduk tek lagi lho. Ya, ya. Rungokno dhewe nak ngono suarane. Yo, yo. Dung apa? Dung apa? Dung pek ngono. Delan suarane nak ngono. Delan. Ayo jajal. Jajal tes drum sik. Ya ya ta. Oh iya. Nah ngono tak takoni. Heeh. P Malah kuwi ya. Ayo kene. Dadeke. Yo. Yo. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Ja, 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 ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Ja, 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 ja. Kaget aku. Kaget ana. Yo bacotne. Heeh. Jan-jan Yo. kowe nganti gelagatmu sajak yo priyane hatiku sujana kowe kancan karo wanita liya. Hey. As.
biasa. Mas Lendro, Wonten dawuh Mbak Cange. Mas Komet. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Komet donga napa Mas Lendro donga napa. Dongake manganten sarimpit mugi-mugi dados pengantin bahagia, adem, ayem, tentrem. Amin. Amin. Dadosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi enggal pun paringi golekan kencana ingkang saged tata jalma menungsa Mas. Ugi nyun pangapunten ingkang sak kata-kataipun mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen paring panglipur. Leres. Tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin. Tawon ana tupe. Lakon ana tutuke. Tutuk. Lho. Sewang-sewang laku ya, Mas? Siap. Oke, Nduk, piye nutuke lakon? Heeh. Surak siaga? Heeh. Minangka tandha budhaling para wadyabala? Heeh. Mbacutke lakon? Ayo Mak tak dereke.